Atur Kieran saking kulawarga Ketoprak Wahyu Budaya kita sagutra ngaturaken sugeng dalu sugeng pinarak saha sugeng kepanggihan malih sasampunipun panjenengan midhangetaken uyon-uyon kalajengaken langen jukit Gambyong pinangka kagem mamurwakani pagelaran ing dalu punika. Ing ngriki saking keluarga Ketoprak Wahyu Budaya badhe nyegaken cariyos sejarah wonten ing Tunjung Pura dumawah perangan Sundara Sundari. Keparenga kita ngaturaken garan saking para paraga ingkang mangkul jejiban ing dalu punika. Kulawarga Ketoprak Wahyu Budaya ingkang dipun pangarsani Adimas Roslan Hadi ingkang mijil saking Dusun Ngagel, Kecamatan Gusti, Kabupaten Pati. Sutradara katindakan sederek Samad Nugroho wonten ing pendapuk katindakan Adimas Aris Sutikno. Binarung lenggongso Kiai Gorobugu ingkang kasepuhan Adimas Hadi Supomo wonten ing Suwarawati utawi Pesinden katindakan Mbak Yukiswari saha Mbak Yumami. Pangeprak katindakan Adimas Sutarmin, pakeliran katindakan Adimas Bajuri, Toto teknis lampu montase dekorator katindakan Adimas Turianto wontening Pranoto Busono katindakan Adimas Menot. Kita ngaturaken rancaking pakeliran. Lir sepisan gambaraken wontening Kadipaten Binangun. Adipati Sosrowijaya katindakan Adimas Edi Suyanto. Wontening Sosropati katindakan Adimas Afendi. Rukmini katindakan Mbak Yuharjiati. Wontening Reknowati katindakan Adik Listiorini. Purbowinoto katindakan Adimas Aris Sutikno. Wontening prajurit ingkang dipun pangarsani Adimas Roni Badur. Salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Tunjung Pura. Sang Prabu Tejo Kusumo katindakan Adimas Putut Widodo. Wonten ing Tekyan Patih Jaya Wiguna katindakan Bapak Budiono. Temenggung Harya Simping katindakan Adimas Kasminto. Wonten ing prajurit ingkang dipun pangarsani Adimas Ateng S. Hindra. Salajengipun gambaraken wonten ing kepatihan Nyai Patih katindakan Mbak Yu Ida Asmara. Sundoro katindakan Adimas Rulianto wonten ing Sundari katindakan Adik Wiwin Wulandari. Salajengipun gambaraken wonten ing Hargobelah Resi Mahayana katindakan Adimas Suyatno. Brojo katindakan Adimas Nyomo wonten ing Sela katindakan Adimas Agus Santoso. Ki Ajar Pramono Jati katindakan sederek Samad Nugroho wonten ing Sukesi katindakan Adik Turinah. Repat utawi dagelan pinangka panglipuring penggalih panjenengan sami katindakaken Adimas Tengil saha Adimas Ateng wonten ing Emban katindakaken Adik Nyapis. Para miyarsa mekaten garan saking para paraga ingkang mangkul jejiban ing dalu punika wusana panutuping atur kula Jaya Angesti Budaya kinarya luhur nusula bangsa kanthi cariyos Sundara Sundari. Awit
Eman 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 kawit dewa yanda kawit dewa tiwane wulan purnama kawis pita yemas kawis pita kira kitareng toya katone tipene nyapeng kang sidya mukti taman dene kirap tiba bayangkari sinawung kang pratungga kerengane katon wibawa kawis pita kilata kintaring toya rama rama kilata kintaring toya katone tipene nyampen kang sida mukti taman dene kirap tiba bayangkari sinawung kang pratungga kirungane katon wibawa Wiwasanta Yanaya
Trek trek orang trek trek orang tiba tanane nehati kula aturi nampi Kanjeng Adipati iya sosok Kira Pati sosok Pati dawuh patimbalan dawuh iya bae manis ingkang kapani rawalan anggen nampi Kanjeng mangke panjenengan sangat anggen kawula nampi mugi dadosaken teguh ing kayohanan kula kaya ngono ya. Coba aturke ngenani bab kewajiban sing ndak pasrahke lan sliramu. Kepareng matur menawi lepat menyang pangapunten ingkang kathah. Kewajiban kula menika digaden kaliyan sedaya prajurit madangan enggal. Sakmenika sampun trampil sawasis. Bilih Kanjeng Gusti Adipati badhe niki pirsa setunggal boten tunggal lan tantu badhe boten muciwani Kanjeng. Kaya ngono ya Gus. Ayan kuwi kepiye teh? Lepat kok aku pangapunten Kanjeng. Menani bab kewajiban kawula yang menika namung jadi tapel wates enggal. Kuwi sak mangke wonten musuh ingkang badhe damel kisruh. Tetap kula piyambak ingkang tanggung jawab. Bagus. Sing siji kae. Matur puji. Wajiban kula amung ndung sapa. Sapa ingkang kula ingkang tanggung jawab. Yen nganti ana pusaka kang murca saka ing panti pusaka mestine kuwi sing kudu tanggung jawab. Ora mung cukup tanggung jawab nanging yen perlu nyawamu kudu minangka liru utawa ijoring pusaka kang ilang kuwi mau. Kula sing waspada lan ngati-ati. Jalaran pusaka ana ing Kabupaten Binangun. Iki kalebu kekuatan supaya gawe kukuh negara Binangun. Kuwi mung kegawa saka bentuah. Mula kabeh para prajurit yen lagi padha nyambut gawe kudune sing perhati lan ati-ati ya. Bali kawan Siropati Sosropati. Nuwun inggih kados pundi? Nuwun Bapak ing kabeh para nayaka praja inggih prajurit ana ing Kabupaten Binangun ijih ora kaya dina iki. kasinggihan. Nyatane siji wae prajurit ora ana sing padha lirpa marang kewajiban. Mboten pentu sih. Bebasan wis jangkep jroning piswanan. Mratelakake yen kabeh para prajurit kae wis padha nyengkuyung adet-adet ing praja ing Binangun. Mboten pentu. Ya mung wae ngene teh. Kados pundi? Apa to alane lamun panjenenganku mundhut piksa ngenani bab tata tentreming Kabupaten Binangun. Oh, jik. Coba saiki aturke teh. Kepareng nunjuk Kanjeng Adipati. Namung kemawon mbok menawi wonten lepatipun atur kula tinebihing Kwaksaret saha siku dengu. Bari kedah ing abdi Sosropati ningali dhateng mubah musuh ing kawontenan. Wonten ing Kabupaten Binangun ing wedal sapunika sampun saged pun wastani negari ingkang ageng
tata tentrem mahlipat roh jinali. Saben-saben kula tingali dhateng mandhaping kawula alit. Samya guyub rukun anggenipun nyambet dawuh pakapipun piyambak-piyambak. Minggih dhateng para prajurit Kanjeng babar pisan. Boten wonten satunggaling kulawarsaning negari ingkang wantun nggunakaken pendak biswanan. Sampun ketingal pepak andher sinaroja empok lapit nadong dawuh wonten ngersa dalem. Rumangsa bombong banget penggalih putih. Iji. Sause tentreming Kabupaten Binangun saya suwe saya kena tak agulasi jalaran Binangun iki isih kabawah perintah ana ing negara Tunjungpura. Boten kaentuan. Saya Tunjungpura lagi wae sawetara tinilar seda dening Sang Prabu Purbanegara. Iji. Malah aku krungu pekabaran yen sedhela maneh Tunjungpura bakal ana jumenengan. Oh, wonten jumenengan ratu aku menapa sih? Iya. Nanging eloke teh Ados pundi? sing dijagokake utawa sing dicalonake Iki ratu ana ing Tunjungpura kuwi ora liya mung Teja Kesuma. ingkang mongko calonipun wonten pinten menika? Yen kabar sing tak tampa calone ana loro cacahe. Kalih cacahe Siji Teja Kesuma, loro Purbawinata. Purbawinata. Ayen Teja Kesuma kan mlungguhi Partai Sondanu ana ing negara Tunjungpura, aku sumelang gek-gek ing Kabupaten Binangun kae bakal dipaelu apa sing dadi unjuk palapuranku. Kok ngaten sih? Kala mangsane bocah sing durung pupuk nempuyange kuwi nek nata negara durung mesti yen bisa. Dereng buntas Ya ngilmunipun. ning aku percaya yen calon sijine Purbawinata kok kelakon sing dadi ratu kuwi kok menawa Binangun bisa dadi negara sing gedhe ya. Nuwun sewu Kanjeng. Sakitanipun ngersa dalem menika milih ingkang pundi calon kekalih kala wau. Menapa Purbawinata menapa Teja Kusuma? Jane nek calon loro-lorone kae padha apike. Nggih. Ning sing mantep ing atiku ora liya Purbawinata. Ingkang bakal saged mulyakaken ngersa Nah, Kanjeng karepku ra ingkang dipun pilih Kanjeng. karepku iku kowe ingkang suwun. Jinten Sosropati dalem sinuwun. jebul ora kler. Anggonku ngagulake utawa jagoke Wontenipun Kanjeng Pangeran. Kanjeng Pangeran Purbawinata. Cocok menika pas. Kita agemane sarwa gumedya, Ijik badane saya bleguk-bleguk. saya lemu. Lah iya. Pangapuntenipun Kanjeng Pangeran Purbawinata. Paman bupati iki Kena diarani Gojek Sawetawis. boten dados menapa. Janur gunung kersa rawuh wonten ing Kabupaten Binangun. Wigatos cekap langke menapa pancen wonten magepukan dhateng negari. Tindak kula saking Ratu Tunjungpura tetil menika nelengaken saged. Kepengin benar kalian paman bupati. Matur nuwun, matur nuwun. Sasampunipun papan benajeng pirunggan kula lan panjenengan lajeng kados pundi? Badhe nyuwun bebantunipun paman bupati. Perkawis menapa? Wiwit dinten menika monggo Kraton Tunjungpura kaget cakok perang. Jalaran, paman. Ingkang dados ratu ing Tunjungpura menika sanes kula. Menapa saestu Teja Kesuma? Lah niki, Teja Kusuma menika. Nggih. Lho. Dereng kemawon dangu anggen kula ngrembak ngenani bab jumenengan jebul saestu. iki
Tunjungpura sampun kelampahan di ratoni dening Teja Kesuma. Sampun kelampah. Yen ngaten kula randhak rikala wonten pemilihan. Pilihan Alendra wonten ing Tunjungpura mestinipun kula jago panjenengan. Perkawisipun boten panjenengan randhak. Nanging Lajeng menapa? menika sengaja panjenengan dipun tilaraken. Awas sampun boten parepatan agung ing kraton Tunjungpura. Panjenengan tansah ngolaken dhateng kula. Ingkang imangkinipun patut gawe damar ketapun ing Tunjungpura paman. Yen ngono Kabupaten Binangun iki kena darani anak walon. Dipun sepelekke. Langkung saking menika paman Bupati. Parepatan ninggal ingkang dipun tindakaken Kang Mas Teja Kesuma. Menika sampun ditentokaken. Kabupaten Binangun sakmenika dipun walaken saking kraton. Wah ya. Semantelo kinten awet saking seripun penggalipun Kang Mas Prabu Teja Kesuma boten panjenengan paman. Hingga dumawaken putusan. Pusana putusanipun kados ingkang kala wau ingkang sampun kula teraken paman. Dados sakmenika Binangun boten dipun pael kok semanten Kurang adil. tegelan mentolone Prabu Teja Kesuma Ratu Wanyar Nggih, ana ing Tunjungpura. nggih. Lagi wae sawetara dadi ratu kaya ngono cak-cakane. Pramila saking menika paman Bupati sampun ngantos panjang-panjang. Utawi kalangkungan anggenipun menggalaken perkawis menika. Wonten putusanipun jenengan. Perintah dados sagungipun para prajurit ngetahaken wadya bala sak cikapipun. Kraton Tunjungpura monggo kajukaken batang sayuta. Panggih ampun kesusu panjenengan kedah ngrehaken sedaya para prajurit ingin supados ngecak wonten ing negari Tunjungpura. Nggih, nggih. Ing mriki kula nggadahi rasa tandha pitakon. Sinaosa panjenenganipun Kanjeng Pangeran Purbawinata boten kelampahan dados ratu wonten ing negari Tunjungpura. Kenging menapa sakmenika penggalipun Den Mas Purbawinata mentala badhe ngrisak negarinipun piyambak. Kenging menapa boten? Putungipun malah kula. Ugi putungipun penggalih paman Bupati. Nggih. Kenging menapa penjasa menika ngoklo paman? Boten ateges kula menika nglogo. Menapa jenengan kadek semata nggih pencet balui. Boten. Boten. Babar pisan ing salebetipun manah boten wonten tulisan yen kula nyepele kalian panjenengan. Nggih. Nanging menawi Kanjeng Pangeran Purbawinata kok mentala mungsuhi negarinipun piyambak. Lajeng menawi ing mangkinipun kula kelampahan nyengkuyung regasipun Den Mas Purbawinata lajeng undu-unduanipun menapa? Menawi Ratu Prabu Teja Kesuma sampun jebabah depan lemah. Nggih. Sampun sampun pecah. Kula ingkang dados ratu. Menawi kula sampun kelampah dados ratu ing Tunjungpura, sigar semengko bumi ing Tunjungpura badhe kula paringaken kali. Nah, niku Niki tata. Niku sing diarep dene. Jika semangat. Sasigar semangka negara Tunjungpura badhe pun paringaken kalian kula. Kelampah bumi sigar semengko Tunjungpura kula paringaken. Tertamtu sampun saged dados lintunipun prabeya saking Ngaten Kanjeng Pangeran Mari rening kekuatan wonten ing Kabupaten Binangun menika dereng sepinten. mangke rumiyin Paman. Nggih. Kula menika satunggaling pangeran. Nggih. Satunggal pangeran menika nggadahi bergaganipun prajurit. Mangke prajurit saking Kabupaten Binangun badhe kluwih kuwi kalian bergaganipun prajurit saking Tunjungpura. Menika prajurit-prajurit andhan kula Paman. Yen ngaten saya nambahi kanjeng raos. Nggih. Nggih.
Monggo sawetawis penyan waturi kondur nyires pantes paring pekabaran kalian adan panjenengan. Panjenengan dadi negara sing gedhe nek perlu ngebari ing Tunjungpura. Mangsa kendhutan. Prajurit siswaran gak bubaran. Kemarin bukan sama ini Mas. Iya, kita kembali. Tapi
Sakal tertib aman nyamani